menungso sing wujute jeneng Petruk kon maju nang ngarepku kene, tak rantene sikile. Kiret tangane nggo pekakak ning negara Ngastina. Lengap-lengap patut bisa ngucap. Aja nyumbari karo Panakawan Petruk. Aku kang dadi bepetenge, aku kang bakal bebela karo Petruk. Edian, kowe wani mbelani Petruk? Ya dasar para nyata. Wani kowe tanding karo aku. Aja maju pokok siji. Rangkepa pitu ora-orane setyake mundur sajangkah. Sugih kendel bondo wani wong kaya kowe setyake. Delok dhuwurmu, cendhek gedhemu cilik, arep wani karo aku mbok duk-dukne apamu. Dodok nggon dadamu ra mlesek iki gamek guru batangmu cangkeme. Waduh, yo. Yo. Setyake. Patu ya. Pat. Wah. No. Bye. Oh. Cendolo tenang saya. Sing ati-ati Gusti tanding karo aku. Orang-orang bejamu ilang nyawamu kowe. Oh. Maju kadang atuh Edian maju teman. Jebol dadamu kowe. Oh. Ah. Kowe. Lo. Oyongane kok mendel-delke kok pamerke sing mbok dok-dokke apamu kowe. Mantep tenan tangannya. Kowe jambak rambut. Pak, kowe. Iya. Kowe kok konek iki.